Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, ibu serta secara sedaya ingkang hormati ten dalem diinteng ingkang dan iki moga kita sering-sering ngaturaken raos syukur dumanteng Gusti ingkang Maha Agung maringi nikmat lan rahmahna sehingga ing wekdal punika kita sedaya sanget kepal lan mriki panggenan keperlu ngengeti pendidikan nasional. Sangat perlu kita sedaya sumerapi pemerintah kita bangsa Indonesia dan dalam kitabipun Undang-Undang Dasar 1945 sampun wonten program pajak pelajar kagem sedaya warga milahi umur 7 tahun. Uga menika kita sumerep ing dalam agami kita Islam ingkang sampun lami ngatos pinten-pinten bab menika. Wekdal napitasi gesang nempel wonten program utawi perintah wajib belajar kangge umatipun perkara nikung dipasepatu sedaya umat beliau saged dados umat ingkang nggadahi ilmu pengetahuan disepatu mobilio ingkang apangkang sedya boten dados umat ingkang bodho. Menika iku uga kado pengendakaken Nabi dalam riwayat Ibnu Abdul Bar. Golek ilmu iku sedaya ing negeri Cina. Samenterne golek ilmu menika lampu diwajibna ing atase saben-saben umat Islam lan sak meter malaikat bakal merendah sayap kagem para umat ingkang golek ilmu sebab arti marang penggawean iku. Para hadirin ingkang hormati lan kelawan ngeti pendidikan nasional punikan monggo kita sedaya kula lan panjenengan ningkatake mali anggenipun kita pados ilmu napa niku arupi ilmu agami utawa ilmu pengetahuan. Ilmu ingkang wonten hubunganipun kaliyan gesang ing duyon kemawon lan wonten ilmu ingkang kaliyan akhirat. Cukup sementing ingkang saged kula aturake mbok bilih wonten kalih patan kula nyuwun agungen pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.